Sugeng enjang para siswa, sugeng pepanggihan malih kalian Ibu. Wonten ing pasinaon menika, Ibu badhe mbabarake babagan geguritan. Ingkang nggadhahi kompetensi dasar 3.1 memahami isi teks geguritan lan 4.1 menulis teks geguritan. Ananging saderenge Ibu miwiti pasinaon dinten menika, para siswa bisa nyepakake alat tulis arupa buku lan pulpen supaya bisa nyatet apa sing Ibu andharake wonten ing pasinaon menika. Para siswa, apa to sing diarani geguritan kuwi? Geguritan asale saka tembung gurit yaiku tulis. Geguritan yaiku puisi Jawa gagrag anyar kang ora kaiket dening paugeran tartamtu, cacahe lare ukara ing saben pada lan basa kang digunakake bebas ananging sopan. Maksude, penggurit bisa nggunakake purwakanthi lan ora migunakake purwakanthi. Kanggo mangerteni, geguritan duweni titikan utawa ciri-ciri. Ingkang setunggal, geguritan ora kaiket wewaton kayata guru gatra, guru wilangan, lan guru lagu. Ingkang nomor kalih, luwih ngutamakake bab isine kang mentes, apik, endah, lan becik. Ingkang ketiga, kanggo nambah kaendahan basa, bisa menggunakake purwakanthi swara utawa ora gunakake. Kepapat, geguritan isine ngemot pitutur, piweling, kritik, sindiran, lan sapanunggalane. Para siswa, geguritan duweni struktur ingkang perlu digatekake nalika nulis lan maca. Inggih menika setunggal tema, kalih swara, 3 diksi lan pilihan tembung, 4 basa kiasan, 5 tipografi, 6 imajinasi, 7 rasa, 8 nada, 9 kahanan lan sedasa amanat. Kanggo tulodo, coba gatekno geguritan Leno dening Suwastri Ratri Eni Lestari. Jari lemah wutah getih iki suwarga. Teklek kayu lan watu bisa dadi tetuwuhan. Tirta tumrap amerta samirana sumilir ing pinggir. Sesawangan maneka rupa ngeglo rumesep ati. Gawe ademing pikir, gawe tentreming nolo. Jari Dewi Sri tansah ngayomi, sandang, pangan, papan, saben jalma kedumen. Lingsiring jaman saya edan, mangsa rendeng lan ketiga blandrang kedabigan. Lemah bengkah, wit-witan semplah, bengawan lubir meleber tekan ngemper. Pawuhan ngebaki pelataran, papan gegojegan, ora kumanan kalodhangan. Sopo sing arep dandani? Yen kabeh jan murang tata, tan duwe rasa tanggap ing sasmita. Leno. Para siswa, cara nulis geguritan yaiku setunggal milih salah siji pengalaman utawa prastawa kang tau dialami banjur didadekake tema utawa judul. Tuladhane prastawa kang ana ing sekolah utawa nalika prainan sekolah. Banjur nemtokake diksi lan lelewaning basa utawa gaya bahasa. Ketiga, ngrakit geguritan adhedhasar pilihan tembung kang pas lan nyunting geguritan kang wis dirakit. Para siswa, menika wau materi pasinaon saking Ibu. Muga-muga bisa mbantu awakmu kanggo sinau daring saka omah. Ampun supe tetap jaga protokol kesehatan mawi 3M, yaiku mencuci tangan, memakai masker, lan menjaga jarak.
Matur nuwun.